pengen barengan tuh gara-gara duduk jati lah. Jangan lupa ya, sobat ngerti yang singet tol. Duduk, ah rapayu, tinggal dulu ya. Wah, bakul apa? Bakul kok turunnya dodolan pura? Tak jalan hijau ya, boh. Rumah aku dosa. Wah, bering tak gohe. Lek Ayy. Apa? Dodolan kok turun, Lek? Ora payo. Wah, omong kok ora cetho. Suara bayi ora. Enggak turu aku. Eh, mah dusir aku lek tuku kok. Eh, tenan iki. Ala tuh sendi. Cepet-cepet sendi. Ih, piro lek data ditutupi sporot barang. Wah, lah ngecoi. Ku sing gengan wong mati ya lho. Asing kondo ge wong urip ya sapa? Aku emang ngomongan kok. Ora tak kiri ke sing dadi pemandi mayate krasa tersinggung le. Ayo njaluk ngapro le. Dadi iki regane pira le? 200.000. Yo, iya nyo. Oh iya, sun ya. Ono bali, rak turu aku. Awas nyangkut. Aduh. Wah, mayan. Cek itu coklatos, turu ah. Wih, dadi iki. Wah, pancen sangar dadi iki. Eh, delok apa? Kok koyo ini seru? Eh, piye nonton jatilan? Sangar tenan iki. Kok ngendito kuwi senyane? Mbok iki lho, wis kok Garuda Wisnu Satria Muda. Wah, apik lho iki kesenyane. Kandhane kok. Tapi sayangnya saiki arang tanggapan sih. Eh, tapi kan wis diolehke. Ha iya, tapi iki gak ono lek nanggap. Nanggapi ya ora murah lho. Sing muni murah ya sapa? Eh, iki ono tanggapan iki. Tanggapan iki yakin. Eh, nendi? Ning YouTube lah. Eh, iki ya ono. Ah, entut. Tak percaya aku. Barang siapa yang suka ngapusi, bakal kena karma nih. Ditenono. Tenan iki antem manggung. Ayo mangkat. Wah. Rano duit aku. Wah, ya wis. Iya. Rancet jati opo piye? Dene ra duwe duit ya. Yo ayo wah. Tanji wong motor sik. Ila. Krungu to ya. Padahal aku ngomong ngalon lho. Yo yo. Lah barongan ki arek opo? Lah terus bapak ki tukune yo nang ndi? Bapak yo ora ngerti to, Rel. Mbok rono takon kanca-kancamu, tuku nang ndi? Wah, yo kancane do ngaji. Ya wis nganu, sesuk tak takoke Farhan, sing ngerti bakule barongan, sing tukang gawe kuwi pengrajine. Tenan lho ya, ana ora aku lungo saka omah. Lah kowe ki aja ngono to, Rel. Kowe ki anakku lanang mung siji. Kowe iki kudune sing bekti karo wong tuwa kok dadak manung ngono. Jeneng barongan mobil tak tukake santai wae. Tenan lho ya. Wah, makasih.
Oh iya, wis, kowe dadi anak sing soleh ya. Aja wani karo wong tuwa. Ya wis ora mangkat ngajine. Oh alah tolele, bocah jaman saiki ke. Nek njaluk mesti kudu ono. Ora mikir bapakne ki mung tukang gawe lok dadi bakul jiamur. Yo, semoga-moga eloke do payu kaya mbiyen-mbiyen meneh. Ndang kuruna tetep lunga. Warungan kayak kasporot barang ini gak apa sih, tapi abot kayak bopong perawan. Mending ngono tak dituku gorengan itu akeh. Kang Sekar Pangkor Winerno lelapuan kanggo ne wong kaure. Olon pecah puniku. Pak, jarak tuku barongan. Ayo tuku barongan. Walah tolele. Ambo yo sabar yo sesuk mesti ditukake. Kowe weruh dhewe kae. Bakloke bapak isih do nang omah durung payu. Mengko anggere wis dijupuk karo pembeline yo. Tak tukake nek meng barongan wae. Bapakke wingi ngomongnya sesuk. Saatnya mau nyusuk meneh. Eh, aku ngerasa sabar soalnya dasar barongan ya. Yes, yowes lah, nek ora sabar apa barongan. Sik, tak gulaan nih wongnya, tak tukak deh gue. Lah kaya bucay, leh, han? Eh, nyo, tandanya penting. Oh, ya, oteh, weh. Oh, ana apa tuh, bah? Walah, gila-gila kowe kok pas lewat nih lu kok kene kok ngomongi. Lah arep takon aku ki. Kowe iki tuku barongan endi wong anakku ki rewel pengen kok ngene iki. Kae ning lek sentril. Wah, langit iki lho Pak, tak semua iki. Wah, wis kemen busik wae. Wong tak rembugane. Lah, kon nganu lek sentril ki komplit apa? Ono apa wae nang kono ki apa cuma barongan to? Wah, ayo ngono kae, Mbah, ning lek sentreli. Wis ngene wae, timbang kowe abot-abot nggo runarene nggo kok ngene iki wis tak tukune ganti karo anakku. Wah, yo aja, Mbah, larang ki regane. Ngene wae opoan? Kowe kan seneng jamur, mau tak joli jamur. Piye? Wah, yo aja, Mbah, aku yo seneng barongan, cuy. Oh, alah, mumpung kok ngene iki dimasak yo ora enak, wong yo ora ana daginge. Nek sampamane iki tak joli jamur kuwi malah iso dimasak. Ibumu yo seneng karo masakan jamur kuwi. Wah, ya bener ya, Bang, ya, Pak. Lah iya, wong kandhane wong tuwa kudune nganut. Wah, tapi enak ora anu jamure. Welah, kowe iki aja ngremehke jamur Joko John. Jamure Joko John iki iso bermutasi kaya corona. Iso dadi kaldu jamur, iso dadi sate jamur, lan iso dadi apa kuwi rendang jamur ngene. Wah, beres, Pak. Yo barengane nek dijoli nganu apa? Kuwi jamur. Nah, penting ibuku happy jane Mbah apa almarhum Mbah Kiai Bilal nek ngeneke wong tuwa marake barokah. Ah, ngene iki sing jane anak bekti karo wong tuwa. Ora kudu apa-apa, tapi nyenengke wong tuwa ke jare omonganmu barokah. Ini sih yo, tak cukup ke jamur yo. Akur. Alhamdulillah untuk jamur marah tinggi. Hei, yo ke jamur. Wah, materisian ya Pak? Materisian ya Gi? Lele. Ini kita tambahin bonus sih. Oh, materisian ya Pak? Yo. Wah, wis matur teman-teman nduk. Mas Mufarel saiki sing ndek barongan. Bapakmu sing nyebadani karepe anakmu. Hah, jenis. Matur nuwun. Weh. Kok ono barongan to, weh?
Mas Farhan iki. Oh, wae aku ya iki. Alhamdulillah. Dajal. Jogete masmu piye? Ngene lho. Piye yo? Sik. Nih, tak blang tak dang. Dang tung blang. Dang ndang tak dang. Blang. Ah, iso tahu. Suhunya suhu. Nek Mas Darmen iso ora? Hah? Paling ra iso. Wong jogetane Mas Darmen susah dikopi kok. Sik, ngene lho. Mas Darmen to? Mas Darmen ini. Elah, isoi jajal entul. Oh, ane entul ki pengen ganong lo, ganongin juga tinggi ini. Ngerasa salah. Sup, sekarang bopo nih ini nih bopo. Dah, oh no. Kok iso yo? Anu Mas Yoyo. Mas Yoyo kan joget to ketoke. Ya jajal, iso ora. Sik, ngene lho. Oi, Diani. Berarti dhek multi talent. Wila. Suhunya suhu jek ini sih. Berarti ini ana job luar desa wani yo. Wani lah. Ngopo wedi? Mati tanam. Jajal masak iso ora? Lah. Kesel. Ning GWSM iki pancen apik ya. Iya, aja kok kesenengane. YouTube lho, meh 2 juta subscriber. Tur fans yo. Wah. Akeh aku nek gelem jare sebagian fans. Ayo. Semua itu dilakukan dengan usaha. Wes, ayo BSM. Arek ngopo rono? Ya berlatih karo gawe konten ben iso dikenal koyo GWSM. Ogur, mangkat. Aku ngijo. Apa kuwi? Kowe ngerti ning pawon iki ora? Oh, aku ngerti. Apa? Gas. Gas. Bangkrut. Barongan pi, siapa kai? Kai gun anak Mbah Joko kai. Cukup jung, tu di dol. Oh jung, gua dah seneng gu. Wis ini baik. Gua pengen sugih pakai re. Ya sugih lah. Mula nak kui, tu jiko di dol lah sugih. Tapi tu sora. Yora, tu sora. Wis sakshun jiko eh, yuk. Kok bapakmu yang carane kok ngene? Padahal kuwi barongan tak ijoli jamur e. Wah, ya aku ora ngerti to. Wong mau barongane tak pening kono kae, are tak tinggal njuk jamur malah ra ono. Wah, mulane nek apa-apa kok dadi tinggal. Yen ngene iki terus piye? Wah, ya ora ngerti to, Pak. Terus ra popo lah, engko malinge kena karmane dhewe. Wes santai to, Mbah. Karma pasti berlaku. Karma-karma-karmamu gede woi. Nah, pento. Dan ini ngegel. Ayo, Mas Yo mari. Seru-seru. Ngawur apa ini? Siapa yang gak apa sih, Bih?
aku lompat tengah ya, mau ya, kalau mau datang tetap mau nih. Waduh, piye? Wiralan be. Oh, mergolik maling barengan iki yo. Boy, aduh. Non, aja dadi non. Aduh, piye iki aku ra iso nambani neh. Ono apa? Iki lek teko to dadi, ra ngerti aku. Karo barengan iki po? Iya koyo ini. Wis sing nyetak dol. Iki nek ora karo sing duwe ra bakal mari, kudune karo sing duwe barengan iki. Waduh, njuk piye iki lek? Ono apa to bocah edon aku ngono? Weh, lek. Ono apa kowe nang kono rame-rame, eh? Tangan nek delok potonganmu mesti kowe ning jupuk. Kudu aku sing jupuk iki lho. Lah iki sing jenenge karma mesti kok ngene iki. Iki barongan iki tukune larang. Rungokno kowe. Ora anger jupuk ngene iki. Ijol jamur ngerti apa ora? Piye iki ngene iki? Wah aku mbah suwer. Suwer-suwer. Maksudnya suwer ke piye? Ora sambok balene ngono kuwi. Iki akibate dadi kok ngene iki. Delok tambahane. Bismillahirrahmanirrahim. Godong pari, godong tales, ora mari tambah lemes. Aduh, sorry mah, sorry mah. Ampun mbah, ngapura, cukup ngapura tenan mbah. Yo wis, ora apa-apa. Tapi rasa mbok baleni. Ngono ki dadi karmane kowe dhewe. Nek udu wong jong sari tak idak-idak cara wayang kowe nang kene. Wah, jeneng aku tenan mbah. Yoi, seram apa? Tapi nek iso kuwi, ya tetep kudu iso golek hasil sekon keringete dhewe. Ora mung gampang njupak-njupuk wong-wong, kuwi ora apik jenenge. Ngerti apa ora kowe nang? Ya mbah, makasih ya. Omonganmu tak eling-eling tak tuwa. Ya wis lah, walaupun ra bodho tak ngapura, wis padha-padha lah. Terus aja mbok baleni meneh. Terus kowe ndang dibalekke nang anakku rono. Iki skenario kuwi rampung e. Wis ngene iki kanggo pangeling-eling kanggo awake dhewe. Ora kudu duweni barange wong liya. Kuwi ora berkah jenenge. Iki contone kok ngene iki. Lemah-lemah teles, Gusti Allah sing bales. Oke. Okay.